Mantep ya, Reja. Reja. Pain pain anu peta mesing 2000 anu resmi ni lu nah siji bae ndang nadit mantep ene mantep ene nah sip ya wis tangan ora bisa ndekem tangan enteng ora lu nah wis gawe ene Sip mundur sip maning blit as numpak ya rupane iya ndu ya lo undang na es krim ya anak kan tukang pan babi kan lo dibuka dibuka apa buka perapa lo wah es krim guys mantap guys mantap Bisa lewat ninggir-ninggir. Yup. Ayo Mancang lewat sok. Mama. Eh, laku nih.